Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manganan kelebok. Hah? Oh, mlebu ngidul ini. Gak arah. Iya, jare. Katanya kayak iso lewat bus. Iso. Oh, jare. Enggak tuku kok panggilan nih. Jelas ini. Astagfirullah, kaget aku. Main ya. Makan Iya, dan rame ya, kayak anu ya. Bareng merah, guys, merah emang ya manganan tapi rene apa-apa. Boleh. Enggak ya. Walah ketoprak ning kono yo penak aja ngarep. Ya itu enak. Jangan jalan pas aja. Enak enak lah. Kalau ya iya. Main kerah. Iya urung Main ya. Main engko. Walah engko rame ya. Jelas iki. Tak ada. Wah, Lapun itu ngeri ya. Pino kok mau mainnya ning kene. gerakan nih bakso. Kono ya akeh mau lho. Guys. Rame ya kok wong ewo ya. Gerakan Ketoprak camarai. Beda mbek merah rene apa-apa nih. Guys. Katanya. Padahal karek sithik ya. Ya, balik iki. enak sendirian nih kan. Oh, lagi. Nanti terusan. Aduh ya. Berpisan. Oh, terus judulnya emang lo paling sing bunda emang lo. Tane ya. Yang dira nih. Iya lah. Ojo ngono engko nek salah. Berarti wong-wong mangan ya. Udah ini rata. Yo. Belum cek kalau ya. Modelnya kayak Mbak Romo. Lho kene ya dipangan. Tak ada ikan. Tane mas. Oh, kene sing awake dhewe liwat kene mau. Ya. Ya Allah, nek sopo iki. Ya. Mas, ngarepem. Ini wajar apa sih? Ini turun kau. Guys. Ini jeruk sosis ya. Barang. Ini sosis. Sing kuwi mang lho. Wis tak mek medun. Aduh. Jangan ayo. Ayo. Ngono ae gak apa-apa, delok ae kok. Pokoknya kalau bakso mercon bimbingannya kepengen lu Antar. iki lho ya Mbak sosis niki pinten? Nggih. Hari ini merah. Satu porsi Ya, bulan ngeten iki 10 dan ini 25.000, ini 1.500. telu apa enam ya? Anaknya. Iya anak tahu. Jajal. Jajal ini. Apa wih?
burger. Burger. Burger apa kebab? Apa tenan? Dene ndine kono mang ah? Walah. Piye, Bos? Kapan delok? Iya apa? Lah dalam pokoknya dalam motor. Ada lumayan lah. Jengko jam 09.00, cek jam 09.00, Bos. Itu ku sosis monyo request sosis permisa. Bakul wakah ya. Enek sempel mie ayam. Bakso. Pendekane pengen bakso mercon ya? Pendekane pengen bakso mercon. Dia permangan, guys. Suntikan. Pak. Nyuwun baksone. Satu mawon. Jenengan mangkale teng pundi sakniki ning taman? Wis gak mangkal. Walah bener. Lah ndek kae kan teng niku lah ngajenge rumah sakit Rono Sidik. Beli temu. Lah sampean sakniki ngoten iki. Boten saged di mangkali tenan. Iki paling sampai boten Dengan. Oke, pon Pak niki. Oleh. Ya pon. Mare kulino jenengan cara menawong. Aduh. jenengan iki dalam merah. Merah. Berapa, Pak? 10. 10, Bos. Saya tak fotone. Amit. Pak Amit nggih. Terima kasih. Nggih, Amit. Neng Pak. Nggih, kali konten. Ya, Bos. Alhamdulillah jadi Pak. Padangan sisih pundi jenengan? Itu sebelum Pasar Dono kanan jalan. Wah, aduh. Ate pol. Pokoknya satu dulu rumah. Lagi. Aduh. Iya ya. Gagal. Pangan bakso nih. Tak pangan itu. Enak. Gagal. Nawani gue. Mergo kenapa sangaran? Boleh nawani. Mergo nganu guys, iki ape pijet pantangan. Kena awak di bener tadi. Aduh ya Allah. Ini kene tak telepon iki, dhek ini kene Rama paling. Urki dikakno. Delok anu mengis delok. Apa delok apa? Ketoprak dadak rung mulai. Ya wis. Mawah ya no, setengah 10 bilang. Lagi setengah 10 wae. Cek suwe. Wis ke aku tak telepon Vino sik. Ya bancaan kondi cah. Ya Allah. Ya. Itu ku apa ini? Goreng. Mie kuwi ya. Mie goreng kok. ABC kuwi ya. Ya, mie gorengnya. Mie kuwi lho, mie tulang. Mie tulang piro hargane iki? 12.000. Iki sing kilo. Enak. Level 1 kok kaya kerasa. Pangannya. Foto dulunya. Yo, kerasa enak aku. Padahal kuwi mie ceker ambek apa ini? Mie goreng iki. Mie ceker ambek apa? Kayak flash aku. Tak kira wis makan. Kesuwen cawe man, kesuwen. Tidak tersedia lho. Gak iso flash. Flashnya gak iso. Gak ero. Pokoknya ora ora.
pedes ah. Aku ora sida pijet, mbae moh legi. Kena apa? Kakek berarti kemes lagi. Goblok, setu eh. Cema. Gak iso berarti. Gak entuk. Kayak entuk wonge sangaran. Enggak ndak ngalune ilang. Dungane wae. Iki Sesuk lho pangan lho. sesuk rono neh, sesuk Sarijah tak kono terus jam 3. Ora perlu. Ngono ya opo? Pedes bae. Emang nek ketoprake walah nang pinggir ratan iki. Ih, sekuen malah. Iki lho banyu es. Bar mangan bakso kowe. Iya, tuku aku. Tuku siji tok ya. Lah kayak tuku mie tulang rangu ya jedak. Nggone ndi yo? Kamu nanya. Ngono. Banyune ndi lho? Pakai banyu. Sih. Batu ndi? Wah, pedes kok. Raine langsung habang. Iki ki 0, setengah. Apa nih? Ora siji. Maksudnya? Banyune ku lho. Bocah. Cekuken. Wis rasane. Biasa sing pedes kok. Gawedi itu lho. Aja pelempin. Kok jajal sing pedes. Kuwi Hmm. timbang wetengem kok resiko. Disune ndi? Gak ada tisu. Alah. Kok lambe ini? Meme. Kasar iki mbok dek kayak gini, Pak. Kasore, kowe cek mangan kok. Lha kok. Kasar Vino. Lagi kasurku. Gak kasur lantai, Vin. Ya Vin. Heeh.